rupane. Orang es. Duh, lak ngono kuwi barang. Sari teko kono nang jam 5 iki. Iso Mang? Jam 5 sore. Sebati gak macet. Metu Demak kok Daerah macet karone. Tau terus kok Demak. Cepet ya berarti ya? Iya. Nek ora sampai sedino blok berarti ya? Yo cuk ngrekam areke rene pas ngowok. Kayak orang adis. Melek. Orang adis. Melek ambune. Tau nih. Elik orang adis. Kecil apa delok manganan? Nang Mbak Mama. ngombe adi kok. Mama sira no? Bung, motor aja ngangkrak nang omah. Dadi ora nang dan sapan? Entuk. Iya kok kudu PR. Ki apa kuwi? Delok bae. Kuwi anak siapa? Anak siapa? Anak mama? Di mamam? Mamam di? Kerja golek dhuwit. Nggo tebas apa? Nggo tebas apa? Nggo tebas apa? Nggo tebas bah jajan Mbah Pi. Pinter tenan. Kok ayu wae lek. Nak jeget pi nak jeget. Nak jeget bisa nak jeget. Oh nak jeget ngono. Ngene kok nak jeget kok Ngene lho. Ngene tangane dhuwur. Lah tek emah ki lho. Lho ngeyel nanti kandhani ngeyel. Nak jeget ngene lho ngerti ya Bapi? Tak gentlang. Kandhani ngeyel. Nak jeget ngene. Gentang, tak gentang. Delak gentlak. Ngeyel. Kandhani jeget ngene. Gentlak, delak gentlang. Kok golek bapak kat doya bapak kat enggak jeget piye Bah? Ngono kok ngene tangane. Nanti kandhani wong. Sampai lor juga ngene. Nak takoki wong kok. Takon bapak kata, tak Bah jeget piye Bah ngene. Ngono ora ngene. Apa ku jeget tak menyereng tangane? Iya le. Piye jeget delok? Piye? Karo wae lho. Piye? Nakal. Elek. Kok elek. Kok cepet elek. Maya wis. Lah wong rong atus kok ora gelem jek lek jendolek. Tak joget piye? Nak joget piye delok? Gentlak duit piye? Jajal tangane dhuwur. Ngene. Ngene lho. Ngene tangane dhuwur. Melek ayu. Elek, sing ayu sapa sing ayu? Kayak apa? Sing ayu sapa? Kuwi orang adus oh. Ibu Mayu. Orang adus. Lah Citra elek. Orang adus. Citra elek. Orang adus. Elek Bayu. Orang adus. Lah kandur sak lebu sambungnya mau. Apa? Dak wis, saya nak aku. Kowe ayo pelek delok sik. Nak tak ngreng lho di rumahno kupinge. Gentlak, ngono piye? Emosi kok. Heh. Tengah lamune piye? Ora ngene. Ngene lho. Ngene. Lah tak bapak takoki lek nek jeget piye Bah ngono. Ngeyel ae cilikan kuwi. Nak jeget piye Bah ngono. Engko lek kabeh tangane dhuwur ora kaya kowe ngene iki. Ndak gaget tak enteni nak jeget piye Kak? Bokong mledit iki lho. Rambutnya kriwol. Sono, kriwol. Degege. Kamerane cek bokong. Kau tinggal mamam apa nanu jalan-jalan mbek papam. Melak perawe. Melak ndang mulih kana ndang adus.
Namle. Celok mah melok anak iki. Ntar. Sampai. Ndak kita melok mamam. Kamu kan cendol. Sepatu siapa? Iya, tebas nih. Nah, tuh nanti cepu. Kalau siapa kakak? MTK? Kalau skate TK. Lo kayak Aku pekan nafal tapi anek petikan nih. kayak melok karnaval. Dipacai. Maca apa? Dadi apa? Polisi? Polisi apa dadi nganten? Nganten bayi. Karo kakak melok karnaval, Pra? Masa Bali? Naten Bali. Nganten. Nganten Bali. Iya. Lah numpak apa? Numpak tepa apa? Numpak dokar? Ayo. Numpak tayo? Lah kakak melok ora karnaval. Kesel pisan. Gak oleh. Wis kesel lek kae. Ning oma. Ndek gak melok. Enggak. Sing melok kowe tok. Citra ki melok pra karnaval. Karnaval entek oh jajan. Lah kok entut e kok. Ndak 200 e. Eli pra. Kak Nurul 1-1 Kak.